tok cah. Karung kula karetane kok, Dek. Gak gandeng rapet. Santai iki hidure santai nek ngene iki. Li bengak timur barat. Kuning Timur. Hei, jarak. Hei. Etan iku lho, etan. iki lagi. Tapi nek keplek bingung Mas. Gandeng. Gandeng. Kulon, Den, kulon. Mana Pak? Nari. Wah, jangan kurang ga. Hei. Ini kok beneran deh. Beneran deh. Kak. Ora. Masuk angin. Ate. Padahal Ajang. Bapak Presiden. Presiden. Dhuwur. Tarung. Manuk tarung. Ngisor iki lho, ngisor. Gandeng, yo. Barat. Kilo manuk sing arep iki lho. Makan sengkleh. Bilang bersiapkan.
Usam babak langsung api-api. Iya. Ora bejo ta. Lah betul angin ah. Orang mau delano kok. Mantap. Mulai lah apa arek. Cacake kok sak galeng. Mari tan karo. Dewe. Simak. Curap. Yang ada peseto ada bae lah. Ika makan kopiak ning kono mah. Iya mau tak obyek. Aduh. TV terus. Terus yang muter dong apa? Kono muter dhuwur. Mangulan sapa iki? Kerap. Kalau Mulan sapa kan? ulun waktu dulu. Mulan. Wah, kok angel lah teko kono. Angel. Saling bung. Gua balik, gua yang ngubeng lah balik dene. Iya. Ucul pertama mang. Kolong. Atas sama bedek. Dapat dhuwur kok. Angin lagi. Wes angel kan. Layangan tak terus. Cuilik kadang mau.
Layangan. Lagi wes. Kadang. Ono lho. Beco. Ana suwe. Kalau aku delok manuk ae kok malah ndoweng karo penonton di laut. Kuwi pemain. Jabang bayi. Ojo ki kok arak kok. Arak. Ora manuk to. Ombe musuh nganggur mari mantap padang. Wetan ki lho, beli. Ndi je? Matane mau buang gula itu. Matane kok. Tinggal. Lho sitok tok iki. Kalau gandeng rapat tuh. Dur. Mendung kita lingkungan ya Pak. Ngalor nih. Merpati wis gak ketok. Blawur. Cedak nih. Wes kulon. Buatan Endok ya. endok. Wayang ambrol. Tiket untuk kemes ya. Enggak, ini ku tre wayang ambrol. Mon lar 5. Jeneng di pengen melu. Gadeng. Rapat bros. Ayo iki. Kulon. Tiga pentung iki karek. Etan.
Ah, gandeng, gandeng. Donganem kurang kok. Apa le? Donganem. Si mubeng kok ya. Kok mubeng gak salah kan. Kira teko.
Edan. Ah, bro. Wetan, dorone ganjohan wetan. Tiga nek pate 4 persiapan yo. Agak berdiri. Tapi dia cuma dorong lem gantung. Tapi sesek loh itu. Rapat. Buriok. Iki Seru ini. Betul. Janet pulang. Ayo ajuri. Profesional. Sing ngene.
joki, lurus joki, tempel ketat, lurus. Tempel ketat Pak Juan. Assalamualaikum. Wih, pada dapat. Assalamualaikum. Atulah langsung nomor telu oke. Asal good bless iki.